Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi ja'alana imanan aqibatul muttaqin. Wa ashkuruhu ala ni'matil imani wal islam wa sihhata wal afiyah bidawamatil a'mali sholihah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa idh ta'adzana rabbukum la'in syakartum la'azidannakum wa la'in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Wa qala aidan, innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Shadaqallahu al-'adzim. Hadratal muhtaramin wal kurama masyayikh, para sesepuh, para kiai, para ustadz ustazah, para tokoh masyarakat ingkang kita dorong fatwa-fatwaipun, para bapak pengiring, ibu-ibu sedaya lan undangan ingkang dipun mulyakan Allah, wabil khusus sahibul fadilah Bapak Nur Dahyono soho Ibu Istiqomah, tidak kalah pentingnya mantan berdua yang dimuliakan Allah. Marilah kita panjatkan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana kita diberikan kesempatan untuk ibadah, diberikan kesempatan untuk silaturahim. Mudah-mudahan silaturahim kita dicatat kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kita haturkan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan dados umat Kanjeng Nabi, lan mugi-mugi kita dipun paringi panjang umur sedaya, rezeki ingkang barokah, manfaat maslahah, menangi bulan Ramadan kurang rong minggu kas kita ketamunan tamu ingkang agung. Mugi-mugi kita dipun paringi kuat sehat wal afiah, khususipun kemanten berdua ikate poso mari ngene iki. Kurang rong minggu kasih poso. Sing akeh munajat ndonga nang ngene Gusti Allah, jane duwe keturunan-keturunan sing soleh salihah. Para bapak ibu, kula mewakili sederek kula Bapak Ahmad Syafi'i so Ibu Andis Solihah, matur suwun sanget atas penghormatan dugi keluarga Bapak Nur Cahyono so Ibu Istiqomah ingkang sampun paringi kesempatan kemuliaan panggenan pasugatan boten sanes. Mugi-mugi napa ingkang dipun siapaken dados amal jariah dipun lipat gandakan ganjaripun dari Allah Subhanahu wa taala. Nomor kali iki di pasaran tagak iki ya. Mas Lindung mau lho ditingali iki sida tagak manten iku mang. Kebablasan sampai ngetan mriko wau. Gak romai. Lali apa gak kepengin mrene. Ongkene sing siap-siap rombongan kate ngeterno tata kebablasan, bahaya jadi bahaya. Tapi alhamdulillah nggih panjenengan iki kula janjangi niku wau jenenge manten kepengin dikarak jane mumet-mumet kampung ngoten pikirane gupuh kabeh nggih. Tapi mboten napa-napa niki beto manfaat barokah maslahah. Wis iki spoma wisane iki kok pisan. Meh lali. Nomor selanjutipun kula serombongan matur suwun sanget atas penghormatipun lan mbok menawi wonten kekirangan
nyuwun agung e pangapunten ingkang kathah nggih. Boten sanes tenggen mriki kula dipun amanati kali sedherek kula Bapak Mas Safi'i saha Ibu Anis Solihah dikengken masrahaken putrinipun ingkang paring asma Leli to Ana Leli Sherly dumateng keluarga Bapak Nur Cahyono sampun pikantuk putra panjenengan Muhammad Lindung iki dilindungi kok. Tapi duduk lindu lho ya. Lindung Nasrullah. Termasuk akan mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga gak sampai kesasar meneh. Muga-muga dadi rumah tangga sing sakinah, mawaddah, warahmah, rezekine berlimpah. Anake piro jatahe? Duka, yang penting pokoknya dua anak sing soleh so solihah. Jene koyo mbahe kok, Bu Ani solihah. Gaduh-gaduh nae panjen ilmu gaduh ya ni. Nggih, Pak. Nggih. Nggih niki amanat kula kelawan ucapan bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Putri kula Adik Leli Sally kula pasrahkan dumateng Bapak Nur Cahyono saha Ibu Istiqomah niki monggo dipun dadosaken putra putri dibimbing untuk menuju rumah tangga yang sakinah mawaddah diridhai Allah Subhanahu wa taala. Boten kesupen dumateng sederek-sederek keluarga besar saking Bapak Nur Cahyono utawi saha Ibu Istiqomah utawi tokoh masyarakat sekitar menika nggih monggo dipun bimbing diarahkan untuk menjadi rumah tangga yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Selajengipun kula mangke mboten saged dangu dengan mriki lan serombongan mungkin beberapa kemawon mungkin masih mangke keluarga nunggu mriki nek gak tega utawi keluargane tapi sedaya niki insyaallah nyuwun maksud sedaya niki. Namung nyuwun pangestune mugi-mugi budal lancar, wangsul lancar, gak sampai kebablasan meneh, gak sampai kesasar, langsung ten kene ngriyani piyambak-piyambak. Mugi-mugi kita dipun paringi barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Cekap semanten, mbok bilih wonten lepat kula nyuwun agungi pangapunten ingkang kathah, wabillahi taufik wal hidayah war ridha wal inayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katuraken kuning panuwun datan tanpa pepindhan katur dumateng panjenenganipun Bapak Haji Saifuddin. Ingkang sampun katuraken atur pasrah pondhang pinanganten minangkani sesulih keluarga ageng Bapak Ahmad Sapi dan Sekunda Adi Solika wonten ing sasorongan kali punika. Matur sepaduun. Dene jeneng matur sagung para rawuh kagung sumana putri ingkang dadi kirmatan tuka pelaksanaaning adicara. Iki punika atur trawi pasrah pondhang pinanganten ing sapunika badhe dipun salirani dening panjenenganipun Bapak Ustaz Imron minangkani sesulih keluarga ageng Bapak Nur Cahyono talasan Bunda Istiqomah. Katur dumateng panjenenganipun Bapak Ustaz Imron wekdal kawula sumangga.